Cacarane wekku iku ora panen blas. Kayak Lombok iki bandane akeh. Nah iya. Anak iso hudi. Iki kembange gembel ra kok ngundut ngundut tiba mang ra sida. sida. Nandur Lombok lah etar-etaran. Yo tegali mertuane yo nyewong lho. Rulu tani aduh ra karuan guys. Saiki mun nang Kalimantan deh. Gak sukses. Perkorone yo nandur Lombok iki. Nyilih duit apa kur. Nyilih duit apa bang. Nyilih duit aduh wis Nora tapi kebalikan kayaknya waras. Goleki waras iki. Nek Bu Citra yo main Surabaya. Iya. Aduh yo. Masuk ini kok ora. Ben. Sampai to. Mulane mbok sawi biyen iki rasane. Aku tau biyen dipijeti. Cilikane duriane ya tak pijet rene. Apa durian? Mejen silite ngentek lompong. Tapi waras ya. Iya. Sambat to lek loro. Loro ni pen. Maksud dikerekno loro. Loro. Tangane mbokku biar aku pengen dikedodekno mencak Iya. biyen. Tapi areke mejen mek tak pijeti pisan tok. Waras. Yung pirang-pirang wulan. Pen silite sampe ombong lompong. Iya. Duriane. Kadang lek awakku pijeti ngono kuwi jadi apik. Ngene tok iku satu njung e. Iyo mesok iki. Anjene boyokku kuwi suwe loro yo. Ndak dituru lumahe jan gak betah. Aduh, Tapi ra tau pijet. ora pijet sapa. Dukune pijet lan ndek kono. Ndek kono gak ada pijet. Hasil mahiku mulai Mbak Sumi loro iku wis gak tau gelem. Roto ngasih mijeti. Ya roto lek jariku. Lek jarine wong sing betah loro ya mbuh. Sajeke jenenge Mbak Sumi loro sampe Indro gak gelem pisan. Gak iso. Gak iso. Soale ngopeni iku wong loro. Saiki sik nang kono ngopeni Indro. Mbak Indro ya iso apa-apa. Saiki? Lah wis saurunge Bu Sumi lah wis gak iso apa-apa. Masuk loro ngene. Aduh. Loro ben. Loro-loro diimpen teko kene balik. Kok kene watuke waras. Sak sekian iku ya mek tiono pan aku. Ngapa mak ya ndurung turu. Wis pijeti ngono pijeti dapur tiono nek mijeti ya syukur sing ya apa ngadapur. Apa dimok-mok. Ora ngerti jawane otot. Loro. Ya pate kepengin waras. Aduh yo. Orone teh. Aduh yo kaya ono pakune rasane. Tangane. Jane ya gak ono pakune, tapi kok wong ngomong jare driji-mu kabeh kaya ono pakune jane. Orone teh. Driji siji kuwi. Yo. Mancep rasane loro. Jare pengen waras watuke. Iki. Aduh. Semoga Pak tidak pijene mesti yo jungkir balik rasane. Dipijet emak-emak sambat dera karuan. Belum tok lagi. Iki ya.
Yo ketono daginge ngono mari ngono kan wis kontrole sik ben ulan iki. Heeh. Jantung. Biyen iku domo enggak tahu ben menggeh-menggeh. Pokoke kene tembus kene lho ya sing kiwa lho. Kene lara apa ora wonge? Nek kene arah kene iki lho. Sampai tembus dodone dhuwur itu. Ya jare ya ora ya semek menggeh-menggeh loro kagisan ya lah. Iya kagisane sami. Marian terus menggeh-menggeh. Kak kuat lho. Ya wis gak kuat ngopo pokoke kakang ya wis blas. Mungkin iku Kang Diku wah lho ben kan gene meko labot sih. Iya. Tapi kepanasan nggak mumet sih, wonge. Ora. Oh, lah iya. Mungkin ngawah barang ini iku. Lek wong pijet iku lek saiki ora ngerti kaya wong biyen ana otote barang ngene iku ya. Nyembah ngene ngono tok kok bisnis rata penak ngene. Nah, lek kaya kon ngene iki lak terus kok lho, lek ngono iku lak terus otote sing anu. Ya saiki wis pokok dipijet rata wis mari ngono ya wis. Bapakne terus aku yo pijet pisan. Di luar ngono jadi. Iya, tapi ora rata mek dipijet iki Culik. diculik. Mari ngono. Aku wis kata aja. Pak pijet pemanan jane ya mah. Hah? Pijet pemanan dian Pak Romeli kono ya rada pijet. Lho, aku iki sapa Soale jenenge? kesre apa kok wah nemen ngono ora tau dipijet mek di kene Iya. tok iku lho waras ya Sapa aku. ku jenenge? Aduh sing tempur iki lho. Sopo? Soneran. Heeh. Aku tahu pijet. Lah jarine wong-wong kuwi loro ya jare Dik Pak loro. Alah jare kuwi ora loro. Sik loroan koni lho Ben. Mosok. Tenaga ne wong lanang. Ora krasa. Sing rada nemen Pak sampe muni ngono. Ya Allah. Kok kaya mboten krasa. Berarti sampe doyan pijet aja nek pijet wong lanang sampe kurang nemen Mari ngono. pijeti. Iku siono, lek siono aku dipluwentir lho sing gak kuat. Diplenter apa sih? Drijine dientir-entir. Anu di jendikan iku. Iya, aku gak kuat iku. Wong waduk ya ndek iki kelek iki, ndek dodo. Nek pijet keleke loro. Sedih deh. Aduh ya. Sampeyan iki aneh dipijet dicing di lho. Sing di loro. Ya tanganmu ku kaya ana Ono sini. padahal apa kene. Nah, ngarek anak-anak kadang nek pasane macam mulet kelaran iki. Terus aku mijet mek ngene tok iki jariku tapi ya waras. Oke waras. Ora nek wong sing kok robot wong ambiyakane ndekne ya waras. Saiki nang Kalimantan mah. Kaya robot ya kowe. Lah turu mbek senden mlumah ra iso sembarang ra iso kok masak ra iso adus ra iso. Wong wedok. Wong wedok. Aku mijet ya ditunggu nyudur ya aku tergawe lho. Wong wedok. Heeh. Wong wedok diterus sing lanang rene mbek anake nu diapit Lanang. digonceng. 4 wulan turu senden tok iku. Saiki mari. Waras ya. Lah ngandene otote wetenge ra karuan ruwan. Iku yo loro ya. Sapa? Pijet ndek ngene. Anak isane sing rabi anake Pak jenenge Pak Tugiro aku. Anu Sri ya, bojone Sri ya. Iya, Apa pijet ndek arek iku. Riono. Heeh. Tukang pijet ah. Lah yo mbok jare diono. Wong pijet iki anu Mak. Kok ndek tengah lawang gak oleh mlebu. Keneke jare ndek tengah lawang. Aduh wis ana pijet tak tengah Jare lawang. ancene gak oleh kudu ndek tengah lawang. Hmm. Lah lek poniran kaya ngono ku pijet kono iya tangane ku dipijeti jare jan gak iso gegem. Poniran. Ponirane Supri lah saiki. Lah saiki nang Puskesmas. jarene salah urat ya. Lah iya iku dipijeti arek iku. Aduh, ora ngerti urat kok yo Sing mijeti sapa no? Iku lho Mak arek Cindrawasih anak. Riono. Riono lho. Saman wis aja lek krungu orang pijet-pijet ngene sampean biasa melok pijet. Terus Ya ora no. Iku akeh sing pijet tapi ya ngene iku. Pijete kudu nang arep lawang. ya gendeng. Enggak oleh. Aduh yo. Yo piyo. Lara ta? Iya.
Tapi ya jane wong pedah loro lho, Ben. Tapi tangan mungkin jene loro. Mosok. Ya sak wong sampe tak pijeti kok mijit arek lanang-lanange malah. Aduh, yo remuk salah-salah bengok-bengok. Aduh, Lah mosok dipijeti soniran ora krasa. soniran tempur. Heeh. Iya, sampe gak kerasa terus dianu ambek kayu aku. Lho. Ya ora roh otote ta. Terus mari Lho aku ngraya otot kono gombale tak seseno. Aku terus mari nemu. Gak pijet wis. Kan gak roh. Kula sing nyeluk arek sih anu. Iwana. Wis wana aja pijet gak arek iku. Aduhan, aku dipijet ambek kayu bareng. Mari ngono diceluk iku, mbek Iwan diceluk ngantek pindho gak gelem jarine. Repot. Wis gak tau nyeluk saiki. Lah apa kok gak gelem? Jarine ngalih, biyen kan nek salah tumpeng, wong ngalih ndi. Omahe ya. Heeh, biyen kan nyewa nek salah tumpeng. Dek nggene seni kuwi. Iya, mari ngalih. Napa rek nang tempur? Iya, Rek. Mencari lek mijet nang Malang bareng arek. Mangkal lek ngarep. Mangkal. Mosok sih mak ngene loro. Iya kan. Aduh. Kok kerasa lara, aduh, sikile diangkat aja dikempet iki. Loro kan. Lah iya digolek ate jare wateke pengen waras. Iya. Aduh yo. Bolong rasane. Yo loro tenan ben yo, Pe. Aduh. Cedhut. Muni rek. Iya, mbak cedhut. Wis longgar awake. Wis. Mari balik kok kene waras kok. Heeh. Sing dijaluk iki waras. Nah iya. Gak kerasa loro dikene. Enggak, sing loro sing iki lho. Iki lho. Tengah ya. Iya. Itu sing ngene. Enggak iki. Iya iki. Nggih, mantap. Nah. Aku mas lo jenggone tak lu terus sikilku. Iso dhewe. Malah iso ditekuk mari tibung. Nanti pijet ndek sapa iki? Serano. Ah iya gak udan-udan. Iki Duriah iku dukune bayi ya. Aduh ora iso mijet aku. Ora tau. Nek weteng barang ora tepak ya. Masih dukun Baik. Lek kaya balan-balan ini jenate mbok di sana sih ono keturunan ya. Sapa lah? Kula kakang wis rada penak enteng tak goni rene ben. Soale anu lek pijet jeneng ora tau. Ya mek suntik. Lah jane jare dokter jantung iki lak berarti nganu sih ngono lho. Mosok ngombe obat lek 6 taun wis ono lho. Lah mangkane iku. Lah lek obat sampe 6 taun. Sik Putih kamu sing akeh.
Krasa dadi kene. Loro. Rasane. Akhirnya ora krasa tapi krasa kuwi. Saiki kepingin waras iki yo tani. Kepingin waras. Nah, iya gak loro gak mungkin rene kan ngono. Tibake bojone Boyim ini tibake enggak ono kene yo suwe. Aku mau dituku roti, Allah. Ditukukan Mbak Sasa kan Mbak Laras. Dia tumbasne. Lupa, ah. Ya tumbas iku kekno. Ya kekno tumbasane, Nak. Mau. Wis iku mau dikasih ah. Ya wis. Kalian nangis. Tuku nandi. Itu kune. Iki ne murup sing enak iki ratakno. Kalau duwe gak iso. Nggih. Duwe ya. Dompet pirang? Kuat ya, tak perlu ya. Kerudung. Iki kurang ndek. Ngene lho, masih tangannya jok ngono posisine tangan. Ngene. Nah. Nala tahlilan ya. Mbok rawan takut ini gede pintu. Ternyata kan rekor. Putri kaus sentek. Entek banyune moto entek sampai gak iso nangis. Ini nang jeneng semau yo bojone Muradi. Apa? Mbak Tri jan ora nangis blas lho jan kok ora iso nangis. Ora iso nangis wis garing luwe wis entek dientekne wis digowo. Heeh. Jan tak ngono. Sen kono ne. Iya. Oke wong. Gak iso nangis blas wis gak ono banyune lho wis entek. Wis garing entek. Wis entek wis digowo mimik. Aku Di tegari cicik ya. hicik blas. Sing ojo tek kang itu. Dek wis tuh. Tek kang taki moto. Utuh. Dek ketemu utuh. Dadi yang tek Yutri tok. Iya. Tek rikon di kono. Ini Rikon. tak dol. Mina. Iya. Kae pire? 2,5 tak tambah duwi ini tower iku yo ngewangi sirahmu Ana nggih tak kei kalung sak 50 gram sik murah iku nek payu 150 anjene kok sik pasik mas murah iya. kei kok tak 200 Di tower iku. Ya ditolok tapi kan ditukokno. Didempuk-dempuk. dikei sak cara gencep piye omah ya sak cepe omah ngono lho. Heeh. Pas iku Ayu 19 jare. Ya ampun nek ya ora. saya coba. Saiki Iya. Di lara memis e. kok lore memis ya sing digawe mamis sak pengulon sak pengalor ta iki. Iya iku ndek omahe mes iku sak. Heeh. Ya lek 50 ya payu ya lebih. Ha iya Pak. Terus mbok Dipoman koyo ngono penake. Gak lara. Gak nyene gak apa-apa. Aku mesti diwetenge mek tangan sitok ngene tok iya. Gak tau tangan loro wek ngono kok wong-wong mero. Jadi di peduk-peduk tangan ngono-ngono. Gak wani. Kok ben ajari yang ini ora oleh banter-banter jadi wetek. Sampai diparani Lili. Tangan ndek Pak ngono lho, jan kamar ae dikono. Sing ngono. Lili.
Wis mapan. Lek bojone wawane tenan tak koni pinter. Miring.